Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan saha kamulyan dumateng Bapak Ibu saha staf karyawan SD Patemon kalih. Ingkang kula tresnani kanca-kanca sekalian. Ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Awit ngantos samenika kita sedaya taksih dipunparingi kasarasan, saengga kita sedaya saged makempal wonten mriki tanpa alangan setunggal punapa-punapa. Tepangaken kula Camelia Zayani kelas 6 saking SD Patemon kalih, ingkang samenika badhe ngandharaken sesorah kanthi tema Covid-19. Para rawuh sekalian, sampun kalih taun kepengker negari Indonesia tansah nandhang lelara Covid-19. Covid-19 kelebet virus ingkang nyerang alat pernapasan ing manungsa. Virus menika saged nular saking setunggal manungsa ing manungsa sanesipun. Mila virus Covid-19 menika kalebet virus ingkang bebayani. Manungsa ingkang kenging virus kasebat biasanipun sesak napas, mriyang, badanipun kraos ting greges, anosmia, lan fatalipun saged ngantos tilar donya. Saking data Our World, korban virus Covid-19 ing Indonesia dumugi 4,24 yuta lan tiyang ingkang seda dumugi 143.000. Ngantos dinten samenika negari Indonesia dereng saged ngicalaken virus kasebat ananging sampun kasil mandhapataken grafik data tiyang ingkang nandhang virus Covid-19. Kangge ngawekani penyebaran virus Covid-19, pemerintah ndamel saperangan kebijakan-kebijakan. Antawisipun ndamel peraturan PPKM, pemberlakuan kegiatan masyarakat, ndamel peraturan 5M lan wajib vaksin. Peraturan 5M menika kados dene ngegem masker, njagi jarak, rajin wisuh asta, ngirangi mobilitas, lan nebihakaken tumindak royom-royom. Wiwit warsa 2021 pemerintah sampun ngepiyakaken wajib vaksin dumateng warga-warganipun. Vaksin ingkang dipunginakaken ing Indonesia wonten 3 jenis. Jenis ingkang sepisan inggih menika vaksin Sinovac, vaksin AstraZeneca, lan ingkang pungkasan vaksin Moderna. Vaksin-vaksin menika dipunjamis keamanipun dening pemerintah lan halal. Dados panjenengan sami sumangga saged nerapaken kebijakan pemerintah menika lan ampun jirih, supados kita sedaya enggal-enggal dipuntebihaken saking virus Covid-19. Para rawuh ingkang kinurmatan, kirang langkung cekap semanten atur kula. Mbok bilih wonten lepating atur saha tata trapsila ingkang boten mranani ing panggalihipun panjenengan sedaya. Kula nyuwun sangunging samudra pangaksama. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.